mahar yang telah diberikan kepada seorang istri niku ora kena dijaluk, apalagi dimakem yo ora kena wis dikake, kecuali ada ridhonya istri. Nek mekei mahare piro? 20 juta. Tapi donge wis adu nikah dik sembien 20 juta ke. Kake aku e poke modal. Enggak Mas ra ngene. Ra kaiki. Tapi nek bojone, ya maharku saing aku pake nyate, sorry, kena. Maka njukuk weke kuwi mahar sing 20 juta calanang haram. Ki mahar. Lah nek cah edoke kok enggak Mas, cah pewean sih. Ya ora apa-apa. Sing kaya mau apa nek pas nggih mas kawinan pas ijab kabule yo saya terima nikahnya Siti bin Fulan dengan mas kawin yang telah disebutkan dibayar ora tunai, dibayar hutang. Nek nyebut kowe mau e Mario Jues ngono ora jebule utang. Lah dong tekane pertengahan jalan urip ora iso nukokke Mario, ora iso nukokke Jess. Akhire priye sing wedok? Sing lanang muni ngene pertamane. Dik sing biyen aku utangke diikhlaske poti ibrokke dilebarke. Lah ora kuat Mas. Lah nyatane nyambut gawe niki ngene. Lebar, lebat. Kena. Sah gratis. Iki kalau sadereng nikah niku diwanti-wanti jare nek mahar niku damel modal usaha dadi berkaya. Niku nenggon ilmu hikmah. Ilmu hikmah niku ora tersirat ning kitab fikih kados ngaten mboten. Nek ana paling ning tengah-tengah niki. Niku hikmah daripada mahar untuk usaha pancen api. Apik iki pri barokah ngono lho. Tambah. Tambah berkah.